konsep. Kalau ngomongin jero Mas kok ge banyolan iki. Iya. Jane nyapu awakmu kok greneng terus. Kemereneng dhewe iki. Nyapu to. Masa umat njaluk gawa ngene Pak Purnomo ya. Purnomo pe gak terkonsep begitu. Lah mau janjiane ya apa to? Gak ngene iki. Terus nduk sing ayu. Jane ya getun lho Kang. Ya. Getun lahir dhisik. Ngerti ngono lahirku bareng karo Lintang sampai pacar. Oh iya. Aku ya emah. Kan Pak. Aku emah. Iki kok bintang tamu saka ngendi? Jepang. Ah iki saka Kairo. Ayo kene. Mesir mriko. Ayo no. Iya lah. Asmane sinten? Lintang Kairo. Lintang. Oh iya, kene. Iki ke Mesir. Ayo kene. Jan, piye kok? Sekolah Mas. Nggih. Dik. Sekendalo. Selamat malam. Mbak Lintang ketemu lagi. Wingi bar ketemu ning Blitar, saya ketemu ning kene alhamdulillah. Alhamdulillah. Pripun sehat? Alhamdulillah sehat. Sampeyan iki saya ayu. Suarane saya hebat. Alhamdulillah. Remen sangat kula. Sami. Hari ini di acara hari ulang tahunnya Petrokimia Gresik yang ke-54. Alhamdulillah. Bunga to, Dik? Bunga sekali. Petok dulur-dulur ning kene karo warga masyarakat sing dadi mriki. Pripun kabare? Alhamdulillah sehat Mas Lengkap. Kok duki jam pinten? Duki jam 3 subuh. Oh, jam 3. Nggih. Alhamdulillah. Jenengan saiki wis diarep-arep yai kene. Nggih. Panjenengan kan saiki kelas piro? Kelas 3 SMA. Kelas 3 SMA. Nggih. Itu karirnya baru naik daun. Nggih. Tapi harus hati-hati ya. Nggih, siap. Tembunge wae naik daun sing ditumpaki godhog iki tegese ora kuat. Nggih, berarti Kudu harus hati-hati. Sebab apa? Ngoten nggih. Bener kandhane Mas Lendem. Sebab apa? nggih, Paribasan jare manusia-manusia di luar sana, Gimana? jare wong-wong kae semakin tinggi pohon itu semakin apa banter angin sing. Oh, ngono. Ngono Nduk Kairo. Nggih, sendi. Kudu welinge piyai sepuh kae kudu dipundi-pundi. Nggih. Engko nek wis dadi wong kondang aja nganti lali karo wong tuane. Ya Lendem. Hah? Sebab apa? Wong tua kuwi pepundhene awak dhewe. Ora enek wong tua ora bakal ana awak Orang dhewe ya niki. Mas. Lah Jadi ora kita bakal harus hormat iso. kepada orang tua ngono ya Mas. Betul. Sebab apa jenenge dongane wong tua ya mandi. Kaya sing dingendikake Lali sumber bakal Nggih. ketiwasan. Lintang. Yen lali mula bukane Tua. bakal ketiwasan ya Oh, toh. ngoten. Mangsul untuk ya ora gen gentari bener toh. Ha iki mantek karo gentari iki coba iki. Piye nek menurutmu Gimana piye gimana gentari? Mbak? Ri. Enek masalah apa? anu Pripun Mbah Gentari? Mbah to. Piye? Mbak. Aja Ben, mobilmu tak dienjes. Nah, tak peduli aku. Ijane ngopo to Aja ya? rungokno. Wong enek wong ngomong-ngomongan kok ya. Lah kok kowe omongan wong telu lho kene Cara paribasan Jawa kuwi Alah Jawa nek. Ya iki Jawa Jawa nek 20 nek engko mesti. Piye Mas? aja gagas gurem kan cecek. Apa? Aja gagas kan bebaungan ning jaba. Aja mbok rungokne juguk ning jaba. Nek enek swara juguk aja dirungokne, Lah aja nyapa? digatekne. Kuwi mung ganggu awakmu tok, ganggu perjalananmu. Sampeyan ki sing ngunggane aku, Nduk. Paham? Hah? Enek swara kok ora enek rupa. Lah iya. Wah, berarti aku jin setan pripayang lele lho banaspati kepek kacang ijo lho, Le. Oh, awakmu pengen omongan karo aku. Wis kono. Omong ngono wis nyanyi nembang kok karepmu. Lah, nembang karepmu glundung. Iki lho sawangan ngene sinden ngono ayo kok. kinyis-kinyis kaya Ora ngene. Iya kok ya Masa ora pengen nyedak. Jajal kowe cedak otem. Lho, mama aku digandeng. Nduk Lintang. Salam. Mari tuku triplek kondi lho. Lah TV sing kaya ngono. Bocah Serasi lo ya Mas ya. serasi apa? Lah iki cilik karo cilik duwe anak ora biting kowe akhire. Ya malah penak genah. Genah apa? Duwe anak kaya biting nak duwe anak kok 12 kuwi digendel nganggo karet, nek ngedusi dikopyok ning ember. Ngawur karo Nduk, nembang sing kepenak ya, Nduk. Nggih, Wonten ning apa? saderengipun ngembang. Nggih. Ini tadi ada Apa ini? Ada apa sih? Ada catatan. donat. Napa niku? Ada apa?
ini Mana? Ada rawon. wonten diucapkan juga Bapak Sugeng Dalu Kagem Direktur Utama Bapak Dakoni Kotop ingkang pundi nggih. Oh sampun. Jengkar. Nggih. Dan juga ucapan terima kasih untuk Direktur Pengembangan Bapak Herdianto Utomo. Terus Dirut Keuangan Mas Percil. Pak Adit, Ayo mau. Bolongku Pak Adit. Oh yang gertekelan gue yo kan kamu. Bapak Pak Adit karo bapakku ki dulur wong ado. Lah jare ini cedak. Maksudnya bojone Oh saka sing wedok. Sing wedok, ibuke sing wedok karo ibuku. Heeh. Kuwi ora kenal. Lah piye iki? Wis pokoke dicedakne nyekel dhuwit masalah wis ngono lah wis pokoke. Ya ben gak luput. Pokoke Iya. cedek. Nggih. Nggih. Lan sedayanipun Bapak ada Bapak Direktur Pengembangan Bapak Herdianto Nggih, Pak Utomo. Herdianto. Direktur Operasi dan Produksi. Nah, Wah niku Bapak Nggih. Majus Loter Sirait. Loter Sirait. Dewe Direktur Manajemen Resiko. Wah manajemen. Mak sinten manajemen Bapak sinten? Muhammad Ikhwan. Wah, kuwi nah kali ndak umum mesti. Loh, sampean ro sing endi? Lah masalah mikir resiko enek perkara apa wonge kok ora nakal tau. Maksudnya manajer rumah bagian Pokoke kancaku Adit, kancaku. Nggih. Nggih, nggih, nggih. Didoakan buat PT Petrokimia Gresik Ya, yang doanya apa, Mbak Rita? 54 tahun semoga semakin bertumbuh Amin, unggul, amin, amin, berinovasi bermanfaat bagi semua para petani di seluruh dunia. Bener. Ora mung Indonesia tok, Nduk, tapi kok sok teko ecek ning ndi. Yo ngono Mas, wong ini udah terkenal di mancanegara. Wah, tenang. bar kirim apa ning ndi? Bar kirim Australia le. iki lho. Kirim apa ta Lek? Kirim apa? Yo Lek? yo pupuk tekan kono. Sing paling anyar lho. Kok balik gowo Ngandel, kamu. Lek. Tak bedhe sing dikirim pupuk apa ta jenis? Nah iya toh. Loh, kok masa ora omong-omongan? Genah diomongi sopir mburi. Rumah saku nek awakmu sing ngeterne ning Oh, Australia. diomongi supire Pak. Oh alah. Nembang apa Nduk Cahayu? Nggih, niki wonten nawala enem sing resake podang kuning. Oh, nggih. Gak salah terus. Lajeng napa malih? Menika Bu Mandres, oh nggih. Oh, Bu Mandres. Saking Ibu Mandres. Gerajakan Banyuwangi. Lah, kan Banyuwangi. Mas Fajar PPI arek Dam 5. Oh nggih. Oh, Lah napa arek ngatur kita mbah apa? Nek podang kuning piro, Kang? 500. Anu kodang kuning e, Nduk. Podang kuning napa gerajakan? Gerasakan kok bae, engko lak Oh, karo nggih. enek sing Nggih, kuning. nggih, nggih. Oke, podang kuning. Podang kuning sih nggih. Nggih. Dibawani. Ah. Jane lak tenan nggih. Alon-alon. Natian wujud temung peksi. Jejerono dong, jejerono. Nggih, jan tesik nem, Heeh. tesik sekolah, Heeh. umure yo isik nom, ayu, suarane apik, jan persis bojoku sing ning omah ya, Kang ya. Hah? Yo bojomu, Apa iya? wong bojone nyanyi ngosos tok. Kaya piye to Mas Lah bojone ki iki? bojone turunan ula. Mula kok mlakune telusur-telusur. Oh, berarti iki berdingan sama bojomu ta, Mas? Ora dudu, Nduk. Ditapuk. Ditapuk kuwi serempet bis. Ya ora Kok tega men ta bar jenengan? lara bar surpasi kok. Surpasi kok. Berinovasi deh. Inovasi iki lho. Iya, iya. Terus Nduk. Iya. ayo. Mangke kendangane digarap Sodomino, Mas. Kok lambemu lho. Sodomino. Gogomino. Gogomino. Apa, Mas? Apa? Gogomono. Ini malah gondong. Kok ngayal. Halus manis teremra hati. Gak terkonsep. Dal ning omahmu jero Mas kok ge banyolan iki. Iya, iya, iya. Jane nyapu awakmu kok Nah, greneng ya terus. kok gembereneng dhewe iki. Nyapa to? Masa umat jaluk gawa ngene Pak Purnomo ya. Romo kuwi gak terkonsep. Lah mau janjiane ya apa to? Gak ngene iki. Ah, terus Nduk, sing ayu.
bojane ya getun lho, Kang. Ya ya. Getun lahir dhisik. Ngerti ngono lahirku bareng karo Lintang sampai pacar. Oh iya. Aku ya emah. Kan Pak. Aku emah. Alah, selalu dileput kowe tem. Lairmu njaluk bareng karo sapa? Karo Lintang. Ya ora mungkin dadi pacare no. Lah pripun? Nek lairmu bareng kuwi dadi dampit sedulur. Lah. Ya ora iso dadi pacare. Lah iso. Nang ngono kae. Kowe golekno ke lho sing ngeroh iki pacare sapa? Sapa? Sing adzan magrib mau lho. Ora tau aku. Golekno kuwi. Golek isi Tendangane podan jelek. Terus Wis waras ta, Bro? ora greneng. Ora greneng. Lah dondo mono ora ya nembange kok jelek. Terus. Ibu bunga hingga hatiku nyanding bisa Langgame, aja lali kendangane nggih. Mangga. Aku kene. Ya aku kene. Ya. Ayo. Ya ora no. Lah pripun? Mas Recil kene. Oh, sampean kene, Kang. Oh, ijal. Leganono dulurmu lanang suwi Iki panggon padha ning kene kok ya. Ya beda kono karo kene. Oh, kuwi pengen cedhak karo sliramu ngono lho. Padha ning kono kacek 2 meter lho. Ya wis padha kono nek no. Sentem rene. Ah, ngono. Urutono dulurmu lanang kuwi kangen karo awakmu suwi. Nek padha ya wis. Tapi mosok kula nggih mriki. Wis kono-kono wae. Sip. Nah. Mbok pindahne ora? Ora lek. Awakmu aku duwe emosi to. Emosi aku. Ayo. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Cocok. Nggih, Niki sing wingking menika saking Malaysia. Malaysia kuwi. Menjalani hukum cambuk. Iya, cara. Ya paling tidak menjalani konser agung. Lah nyapa lho awakmu kok lagi teko wis nesu karo. Iki kancaku lho, kowe aja ngremehne lho. Iki dulure Nuwun Mas. sewu Mbak Probo. Monggo kalian Mak Cangin. Selamat malam, Do Probo. Selamat malam, Om. Salam sehat, saya laris. Sehat. Amin, amin. Jenengan juga salam sehat. Amin. Wis tahunan ora tau ketemu, saiki bareng ketemu pawakane saya hebat, saya kondang, jenenge saya arum wae. Amin, alhamdulillah. Senenge mboten kados bengi niki nggih, Om. Penonton tumplek-blek melok ndonga acarane ulang tahun Petrokimia Gresik. Nggih. Ingkang kaping 54. Leres. Kados ngeten iki rukune masyarakat Gresik ndongakno ulang taune Petrokimia. Lah iya. Mongko dongane wong 40 kuwi padha karo dongane wali siji. Leres. Monggo sing rawuh niki ewon muga-muga ijabah Petrokimia saya jaya. Amin, amin. Amin, amin. Nimbalin jenengan kula kalian Mas Percil ten ngriki. Kan nggih seneng to, Om? Lho seneng no. Lah nggih enten Dek Lintang. Kita diberi kesempatan, diberi tempat untuk berkarya. Antusias para penonton kados ngeten iki. Betul, niku sing hebat. Apa? Wis poro. Loh, lah kan aku sik salam kangen karo Om Bayu karo Nek kurang ngomong-ngomongan ning mburi kenek. Iki ning nggone panggung nyapa kok omong kok suwi men iki lho. Lho kan yo sik salam lho, Mbak. Kancane iki mbok dibagei. Kowe jenenge lagi bagi pinaki. Lah iya lho. Ngelmu. Sugeng dalu Mak Cangi. Dalu karepmu, awan karepmu. Urusan iki apa? Urusan iki lho. Kowe micake aku, dikira aku ora ngerti nek iki bengi. Lah, Wong kok seneng. kancaku plekku sing adzan magrib. Jare mau musuh. Saiki kanca. Wong aku iki mbagekne Mas aku iki. Lha kowe kleru kok. Lah Lah kene kaya Dek Ya Probo. kaya aku mang lho
lho salam tangan. Sehat, Mak Jange. Lho, Nek sik ora sehat apa mayang ya apa dikira kene iki lara. Awakmu padha karo nganu lho. Ndongake aku lara. Acan kon iku ngomong sak omong keliru lho. Apok sen. Apa kon? Dhisik kenal lho karo aku. ya. Nek kondi dalang kondang Ki Bayu Sarmadi iki. Sarma. Ki Bayu Aji. Ya kuwi Ki Bayu, kuwi Ya ampun, Aji. Mbak kon aja isini-sini lho, Mbak, Acarane. Acarane Lah iya. apa Petro. Mbak? Wah, suwe ora jamu. Lara ya? Kok suwe rajamu? Aku arep parikan karo dalane. Kowe padha karo magrib Suwe ora jamu, jamu suwe pisan kok ora suwe. Lho, piye to janji? Karmu iki to. Suwe ora jamu, jamu pisan, jamu apa, kembang apa lah Lah iya. Suwe ora jamu, jamu pisan godhonge tebu. Nah, Suwe ora ketemu, ketemu pisan kok godhonge tebu. karo Mas Bayu. Mas Bayu, Mas Bayu, Mas Bayu. pangapunten. Napa kesupen kali kula to Mas Bayu? Inji, Inji. Jenengan sinten? Aku ki jane ngene lho, capet-capet ki ya isih kelingan. Lho lho. Ya ta? Nggih. Ayune, Nggih. ya ta? Pawakane, Leres. ambune, Lah. ya ta? Nggih. Sinden sing mambu bacin tak mung iki ta. Nggih. Nah, Nggih, niki sing- ini ciri khas, itu harus dipertahankan. Karakter Ya menika karakter tidak bisa dihilangkan. Menika sesuai sinden iblis nggih menika. Ah, mak brebet kok kaya kamar mandi. Mak brebet kok kaya jeding. Leres. Wah, ingatan jenengan berarti tesih fresh. Wah. Nggih mutan kalih sinten Ampun menika. ngaten to Om Bayu. Lah menika kan Mbak Yu kula kembaran kula. Lah ibaratnya ten pewayangan. Oh iya ta? Lah kula kan Sri Kandi. Lah Lah, menika Sriwak Napa sing kuwak? Sriwak Ngawi. Iya. Kene Sri Kandi aku paling pustaka weni. Pustaka weni. Oh, Bos. Sri Kuwak. Apa? Kok iso iki? Kok kapiken to? Niki umpamane ten wayang. Oh, umpama ning wayang. Lah nek ten sinetron nggih wonten dhewe lho. sinetron apa? Kula bawang merah. Heeh. Menika Bawang boso. Lah, Inji. Putih, Mas. putih. Masa putih? Nggih nggih. Role putih. Rol. Role niku Iya, iya. sinetron lho. Nggih. Nek ing cerita legenda menika wonten Sang Kuryang. Heeh. Kula Dayang Sumbi. Hah? Aku Menika sapa? Tumang. Lah nek iki aku setuju nek iki. Ayu tenan tenan. Oh, niku kan Lah diaturi kok. Niki Rol rol penting. iki. Rol penting. lek mboten enten niku lak mboten main to. Ora no. Jalan. Itu menjadi ciri khas. Nah, Nek cara nggon silat Jawa kae si buta hantu kowe kliwon. Lah, Nah, ku ya loro ki rol kabeh. Rol. gandeng renteng lho Mbak, gandeng renteng. Matur nuwun Mas Bayu. Nggih. lah nyapa lho kok matur nuwun. Kita iki kleru Petrokimia Gresik nanggap dalang iki kleru. Kok iso kleru piye wong ki bener Lah aku bengi iki disio-sio dielek-elek terus lho. Mas. Elek piye wong Lah aku rol? ngene-ngene iki pamundutan langsung saka Mas Sapa? Sapa? Iwan. Lho, ngersake napa kok pamundutan piye ta? Loh, Wenenge pripun? bintang tamu dalu menika niku selain Mbak Lintang niku kula. Oh, endi kok ora enek ning pamflete gambare ra. Berarti selain Mbak Lintang, sinden Lintang setelah sinden Graono. Yo ngenyek-nyenyek. Sing jenenge iki kae lintang iki batang. Padha tangi lho ape. Ngomong ngono. Ya Yo sabar nesu. lah. Iku saking sayange karo Jenenge sapa? Sayang ngopo? jajal rene Rene. bariki Bariki. nembang karo Nembang. aku. Jenenge sapa Kok sih? mesti langsung Nembang aduh. Kenalan Mang Tuman. Pelok. Iso kowe iso pelok tenan apa ora? Yo iso Kowe to aja lagi. sini aku. Lah kadang-kadang abadi seluler iki kan. Dadi Abdi Mbak Abdi suwe-suwe kon tak pongor lho ya. Suwera. Rana. Kabar yuk, dulur kembar. Lah masih dulur tapi lek cangkeme gak kena ditoto sapa sing kepengin pongor kon? Saudara kembar yuk, Saiki tak golong saiki kon. Sabar. ya apa mbok gulung. Rana kok nembang. Ini saudara kembar. Padha-padha saka ngipike ae kok iso. Win Wah, yo tekan kono iki karo ngipik barang kowe. Lho lha piye to lan dhisik Mas Adit iki sering dolan rono to Mas? Loh, Ambene mesti to. Iki di live streaming lho ora bisa. Dik, kula niku teng ngipe kan sadean kopi. Kopi apa? Tapi apa? Pangku. Sing mangku sapa? Ya mangku Mas Adit.
ngawur. Oh, senengane ora Ora enek kok Mas. Ayo kene nembang-nembang. Mbak ayo coba. Maju. Coba Mbak Prabowo coba. Nggih, Saiki sampai seberapa panjenengan melatih itu? Lah, Ya ta? Coba salaman. Coba kene salaman. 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 Coba salaman. Sing. Nah, deh. Lah. Alhamdulillah beberapa kali saiki wis sejak salaman. Ya ta? Nggih, nggih. Riyen kan ngeten to Mas. Heeh. Ya ta? Saiki wis sejak salaman. Pancen Nyai Dayang Sumbi lek nglatih tumang ku jan apik. Ya. Oh, aku mau manut salaman bareng. Hormat. Hormat. Tumang hormat. Agustus lho, Agustus lho. Asik, luar Pinter biasa. hebat. Tumang. Ayo, Saya keluarga Pelok, Iya nih. aja nesu. Nesu. Pelok. Wong guyon kok kuwi. Guyon. Caritane wong seneng tunggal sakale. Pitane. Gitu. Masalah. Gak simpel, Pak. Oh, enek buntut bajing. Sanes. Coba ada belakang, Mbak. Mbak, ada belakang? Wah. Kayak lo dari tukang gendang. Avatar Eng. Avatar Pengendali rondo. pengendali angin. Ayo rondo sing masuk angin. Oh iya. Ini kita kendalekne. Sinden kok dasi kaya ngono kuwi. Kuwi sing kebangetan iki sampean lho. Lah aku yang meneng ae kene nembang duet wong loro. Kadung Mas Adi dipercayane aku wedok. Iya. Wah, kowe nek digo enek tamu digo liwat apik kuwi. Karpet nang tengah kok. Oke. Ae. Karpet ditar. Arep lewat kok piye? Ora piye to ki mau piye karepe piye. Iki lho. Masalahmu tidak nembang. Duet ngono, Mas. Dol tinuku to, Om. Duet. Aku sing dodol, Aku sing utang. tuku, Mbak. Tuku nek ra ndek duit. Ya wis. Ya wis. Caritane wong seneng tunggal sakale. Wiwitane lungguh jejeg Sik. Larase dipasne. Atine sing tetek. Yo. Larase kuwi lho, ora Iki lho ra sing. kena dilaras. Lah gara-gara mau ganggu kok. Coba. Dikit terus. Iki lah. Iya. Paham. Paham. 3 2 1. Iki lah. Iya. Paham kok ora? Paham. Tau apa tenan kowe Ayo sinden anyaran nek kok. Ayo 3 2 1. Wis paham. Gak iso lho, Bos. Dek, Wis malah sekarang iki Kowe iki sapa ora to? Lah iki mosok nada kok sok blosor ngisor iki lho. Kaya kancane mau lho, Mas. Lah iki wis penak lho kaya ngene lho. 3 2 1 yo. Penak lho. Wong kancane iki lho penak. Pokoknya wis penak lho. Iya. Paham? Paham. Apa dikai kendang? Iya, Ben iya. penak. Tak deng teng teng. Aja joget. Iki konsentrasi ning nadase kok joget kae. Lah aku nek kuwi kendang kudu joget ae lho. Wong kok seneng. Ngrungokke suarane tok, ora entuk ngrungokke kendang. Anggar Sini. ngrungokke kendang lah dublek aku. Ayo. Tuh, wa, ga, pat. Ngono. Coba. Yo. Lha to. Kok kompak Mas ya? Jalo. Iya, Mas. Kira ro ngene iki metronom pas. Yo. Gak kena, Mas. Gak kena, Mas. Angel, Mas. Kowe iki aduh. Angel lho. Allah. Ya ampun. Gini. Nadane larase iki lho. Lek Yo nek mbok pedhot-pedhot ngene ora apa-apa. Lah nek mbok unggahne guluku yo pedhot. Oh. Yo kene sik. Jalo kene. piye to pedhot-pedhot to?
Berarti njaluk sing dikendangi sing enak. Sing kendangi sing enak. Sing alon-alon. Iya iya karo Prabu agak Ning nong ning dong. ling ling deng dong ting ling tok deng tok deng tandem ling tok deng tak deng tandem tok deng. Mari perono. Ayo bareng-bareng. Asik. Ayo. Tung tung deng tak tung tung tak. Dak dak dak. Ijine mabos. Asik. Ijine mageba. Usmone masih. Lala babane jelas. Jelas. Lala babane jelas. Lala babane jelas. Jelas banget. Tak tung tung. Ijine mabos. Ijine mageba. Usmone masih. Lala babane jelas. Lala babane jelas. Lala babane jelas. Jelas aku. Tantok berita. Sakeding keding. Keding ding. Dipak ding ding. Sekeding Keding. kowe iki muni yo. Kancane muni Pak Didik kowe ngene. Jare kok tari semut. Kancane Iki langsung sambungan ngono lho, Sambungan kaya Mbak. ning TikTok ae lho. Iya. Sopenak. angel tung tung dentak tung tung tang tung detak. Sakeding keding. Pak Ding ding. Pak ding ding. Males ya. sakeding keding. Bapak dung ding ding pak dung ding. Tak tung tung tak detak detak. Kicau, kicau, Sampura. kicau mania. Kicau mania. Kicau, kicau, kicau mania. Kicau, kicau, kicau mania. Kicau, kicau, kicau mania. Gaspol danga. Di gaspol danga. Manuk undang. Gak iso men. Anu Mas, anu Mas. Angel. Angel Mas. Gak aku nek. Gak apik wi. Siap nembak. Manukku siap nembak. Arep tak tembak danga. Wong kok iki dipersani sing mirsani ku wong ora piye sepuro cilik-cilik ya ana kuwi dienggo contoh. Sik, maksudnya piye? Arep mbok tembak danga ki maneh pas piye? Ngene Mas. Ngene terus arep mbok tembak diincer ngene. Terus piye? Terus? Oh, Oh, danga ngoten Mas. Kowe ndak kamu kok kaya unta. Dandang, Mbak. Nembang iku paling gak iku sing Nembake sing pira to, Mbak? Pakai rasa. Kowe lek sampe ra iso tak atasi dhewe lho. Iya. Ayo pisan kan. Ucapan. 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 Iya, iya. Permintaan maaf lho ya, kon Iya, mang iya. wis gak iso lho ya. Suwe-suwe kan temenan kok tak ponger ra iso. Aja. Aja iki sing cita-citake gampang mongor. Lah yo apa lho gak telat. Iya, gak telat. Sing wingi kene urung garing arep apa ngorne. Kok suwe-suwe. Selendro apa pelok sih? Pelok. Ya. Tetep pelok gak dhewe mesti. Ja. Lah, yo iso lho. Iso lho ya. Jaritane wong seneng tunggal sambale. Wiwitane luka jajar saben dinane. Iya iso. Saya suwe angger jajar nyaketangane. Banjur ngomong Mas, aku tresno kowe. Kembang tebu di momot tronton. Sugeng dalu para penonton. Kopi pahit kabeh siji. Mas Adit akeh rejeki. Amin. Dan dijejer-jejer. Sapa? Sik. Kuping krungu apa pidotan lho. Kalem. Alon-alon to. Jajal ora nganggo. Alon-alon. Sepelah lima orang kuwi lho. Pelayak kok bingung. Oh sik iki rada apa? ora nganggo musik sik iku tuk tak tuk. Kembang tebu di momot tronton. Sugeng dalu para penonton. Pas to. Ya, Pak. Kembang
siji. Selamat ulang tahun. Siji yo arep entuk semen gresik piye Petro gresik piye coba Ayo. Saya buah saya iki lho. Selamat ulang tahun dari kami. Ucapan dari kami. Dari Mas Bayaji. Moh aku ora melu kowe Mana. aku gak dadi kancamu Sorry bos. Kudune cepet kono ngomong apa awak langsung Cepet cepet. ngono lho, Bas. Ya ya tak. Dadi yo gak usah tanpa mikir langsung nyah ngono kae lho. Wis iso. Wes. Ya, ngono wis. Wes, Ya. ngandam. Kembang teputi momot tronton. Sugeng dalu para penonton. Lah. Kembang sukun diwadahi jarik. Selamat ulang tahun Petrokimia Gresik. gini ya iso Ono jarik kabeh pitu. Petrokimia Gresik semakin maju. Godhong pandan dijejer-jejer. Pak Iwan ayo gedang nyawer. luar biasa gandeng pari kamu bener 100 Atur nuwun. kowe iso jawab ku mergo enek sing gawe Nggih. sing gawe sapa karian mau Niki no. Prabu ta Prabu. nah kekno Nang aku, Mbak. Kuwi mau Matur nuwun lho, Om. Terima kasih, Ya Tanasa. ampun luar biasa. Lho, seneng lho aku lek gawe-gawe seneng lho. Kenapa, Pak? ngono. Enek masalah apa? Kene sing mikire judek. Ya Loh, sing capek. lho sing judeg iki sing gawe no nek kowe lek karek gua. Gua tok. Oh, mau gua sepiro abot. Wader. Oh, gampang ini. Angel sing gawe. Ya, sing gawe lah. Tenang santai. Mbak Probo. Siap. Aku adikmu to. Iya. Nek sekolah ora ndek sangu njaluk Ya sapa? ampun yo tak sangoni wong aku Mbak Yumu. iki lho. Dik selendem. Dalam Kowe rene budal numpak apa, Dik? Mbak mobil. Mobilnya sapa? Mobil sampean. Umpama bengi iki, Mas. Nyapa? Enek malaikat medun. Terus Kowe milih ndi? Dijabut nyawamu apa dijabut duitmu? Ya dijabut duitku. Lah iya to. Oh, repot. Wong kok lecete ra Mas. Lecet Wong kok lecet. Lecet Mas iki, Mas. Gak masalah, Gak apa-apa. Awak dhewe kan sik duwe kanca Pak Adit karo Pak Ikhwan. ngono wae oke. Iya. Ayo no. Kanca. Enak Pak Adit Pak buat Ikhwan sama Pak Adit. Wingi aku urung diwenehi, Mas. Nyapa? Lah kadung aku mangku lho. Kan wis diwenehi Mas Bayu. Awakmu wis entuk. Minta aku malah temos. Kuwi mung pira? 300. Kuwi pira siji loro deloken sik kok waton Delok sik gamblek. waton gamblek ae kowe. Pira kuwi? Sawang. Kalih. Heh? Kalih. Nah, tak ijoli 3. Lho. Saestu. Iya. Niki. Iya, tak ijoli 3. Nah, Mbak Bobo Nggih, Om. jenengan 50, Mas Pratyo 50, selendem 50. Tas telu. Mas lu, Mas. Kowe sampeyan iso bijaksana ya, Mas. Lah iki to. Ayo kabeh kudu adil. Dadi mboten setunggal tok to. Ora siji tok. Kancane sing telu ya entuk. Entuk. Ayo. Roto akhire. Ayo, kabeh teko enek malaikat to. Aku Loro dijoli 3 ya malah akeh to ya. Iya. Ngomong apa? Matur nuwun. Lah iya matur nuwun. Nggih. Roto lho, Bayu. Robo 50. Percil 50. Selendem 50. Pas lho, pas. Matur nuwun Mas Bayu. Kami sami Mas. Mergo luwe. Oke. Ah, wong kudu ngono. Wong aja dipangan dhewe nek rezeki, kudu didum adil. Roto. Lah ku lho. Wis mau lho. Lah wis kena di. Nah, itu Ijol ngene lho. 100 tak ijol ini. Kena 100 ngono lho kowe. Duwe loro. Loro. Dijoli. Tak ijoli 3 gelem.